jauh kleda. Iki lo jauh geledak meneh. Biasanya manutan, iki jauh geledak iki manutan. Seneng aku. Mangga. Jenggele. Eh, ono kuwi lho wi. Ala jenggele. Wal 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 wal. Jenggele ngikut mani kandung kontor iya kandung manu apa manu manu budak gedang gedang ojo menclo ning papa gedang menclo oning sanding gedang i jauh klita. Seneng aku nek manutan ngene iki. Aman, nggon kendang iki aman. Aja pisan-pisan manuk pleci. Nah, nek nek manuk pleci kecilian. Nggih. Yeah. Wi, ayo wi. Dijenggelek wi. Heeh. Ajenggelek. Kelugat kelugat apa? Nah, iki nganggo kol-kolah, iki nganggo tajwid. Kelugat kelugat apa? Nah, iki yo. Fasih ya. Utuh fasih. Maharijul hurufnya harus benar. Iya. Yeah. Harus pengajian tapi. Hajang kelek tang manik ngeting kotori yang mana mana eopo mana mana sripi pencelan neng uwi pari ojo pencelan neng uwi pencelan neng panglut benar. Se. Iki tak deloke. Sing dijagoki iki kira-kira balungane kuat apa ora? Ngono lho. Iki kaya ri. Wis, wi, aja ketegelen, wi. Mesakne. Iki lho cah ayu-ayu kok malah gegere bengkok ngene. Aduh, aja lho. Aja, nggih. Njengele. Alah kerembut. Alah, wis aja nggon kerembut aja. Keri aku. Anjang gele. Ilu jegela. Ngekot maning kantung kotor iya kantung manuke apa? Manu apa menclok ning godhong apa? Aja menclok ning apa-apa. Menclok ana nggon wong sing dawa. Oh iki cau. Aku ciloko. Oh, modele ngono. Ora ngono, aku wis ngindari manuk pleci. Oh. Gon sing dawa kudu golek sing dawa di malah marani aku lho. Wes. Iki lho ana sing lancip ana sing gepeng yo. Kerine beda. Alah, njeng kele. Ora kondesit. Kondesit. Mengke dadoske jumeneng pripun? Alah kowe iki. Lah to se para jumeneng ta? Yeah.
jenggeleng ngikut maning. Sopo sing seneng nonton voli? Nonton voli turnamen Tarkam sopo seneng? Apa? Lah apa? Alah. Kang Cecep gon MC voli kae nek gon ngene iki majleb ah kene gon voli turnamen iki ming niroke Kang Cecep nang gon komunitas lambe bodol lho KLB MC iki komunitasnya warna-warna nggih wis ora kuat aku suwe-suwe iki rasaku ana ngumes-ngumes piye nggih Jengkele. Jengkele goyang goyang. Manung gendari ya gandrung manung eopo. Manung manung sriki menclaning. Ojo menclaning kukung manggar menclaning. Suwe-suwe manuke mencloke sak gon-gon iki piye iki? Ucul nah. Ucul. Heeh. Nyuwun pangapunten mas-mas sing kang wonten mriku kurungane ditutup sing rapet. Nggih. Sok mlebu sak. Aduh. Cilaka, cilaka. Utang. Utang kok malah utang ini. Malah dongengan kaya dayoh gitu. Aduh. Rusak ini. Jegelek wi, jegelek. Ojo kesuwen. Aduh. Cilaka ini. Ucul loro. Aku ucul bener loro. Wis oleh sangu perang. Eh? Wis oleh sangu perang. Lambo ini. Takut. Dirang. Perang. Aduh. Ya wis kono wae lah, kono wae anteng. Tekan sesuk ini, tekan sesuk. Ayo cilaka tekan sesuk. Aku bieng loh. Jenggele. Jenggele. Jenggele tang. Men's love.
Ini nanti meneh. Siji nang kono. Ini njaluk panggo apa piye? Siji. Ah. Walah, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten Pak Kapolsek. Niku malah ingkang setunggal rada anu Pak Kapolsek nggih. Nyuwun pangapunten. Oh, potret. Cilaka guys. Moga-moga padha sehat, waras, selamat dunia akhirate. Heeh. Rezekine sing tambah akeh, melimpah barokah nek turah kagem tuku sawah ngono. Amin oh, Allahumma. Ye. Amin nggih. Iki kalau pengajian nyun pangapunten nggih Pak Wibi. Asline niku kula kiai ning sik macak dadi MC. Nyamar iki nyamar nggih. Jegelek wi, kesuwen. Le dangdutan kapan ngono aku suwat. Aku salah pengen dangdutan nih. Pak Kapolsek. Aduh. Sile jagok kok kaya arek apa kae? Sing ngono-ngono kae biasane apa kae? Apa? Oh, bagilun ya kae. Oh, sing ngono-ngono ku bagilun. Aja durung dangdutan aku. Heh. Wes. Kita takonane jajal aku kok suwe-suwe Cahayu nyun pangapunten Cahayu jaluk tulung aku buntutku digeret alah buntutku ini loh ini Hubble yang mengerual ini mohon ditolong ya jangan sampai mengerual ini ya nah alah nyamplok kile Cahayu alah guys gini alah sila aku terbelenggu. Nggih, kita takon nyun pangapunten Simbah. Kesliru. Ah, ngono. Niki nyun lagu napa, Mbah? Iyung, Mbah Bonem. Mbah Bonem iso apa iki? Alah, Mbah Boimin. Lagune sing perlu nganggo tajwid meneh iki. Maharijul huruf harus benar. Ikan dalam kolam. Nah, jadi kol-kola harus jelas nih. Oke. Okay. Kodang Kelly. Oje. Badi joget, Pak, Mbah. Temenan po. Cop. Cop ceridil. Oke. Okay. Ini Kodang Kelly ini parang, Mbah. Parang. Oje, moga. Katuran pinara, Mbah.